Jaman ngene iki, saiki nyinden srepek barang ya karo ngadeg. Ha iya, ora masalah. Ora masalah wong sampak ngelik disindene ora masalah. Ha iya. Iya, Lujeng dalu Pak Dalang. Nggih, sugeng dalu Bu Kesi. Nggih. Nggih. Wah, dalu menika nderek bingah sanget. Nggih. Awake dhewe didhawuhi kinen lipur keluarga ageng Bapak Kusnanto. Wonten ing pundi niki disunipun? Pelawangan. Pelawangan. Keragan. Rembang. Nggih. Pramila kula badhe ngaturaken panuwun minangka wakilipun kanca-kanca pengrawit lan ibu-ibu waranggana kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami kunjuk dumateng Bapak Kusnanto sekeluarga ingkang dalu menika sampun nimbali bojo kula sing ganteng dhewe. Ha iya. Klipur wonten ing mriki. Saengga kula nderek ndedonga mugi-mugi Pak Kusnanto sekeluarga lan ugi Mbak Yu lan Kang Mas temanten tansah pinaringan katentreman lair batin. Amin. Hayu hayom tentrem, murah rezekinipun. Amin. Dene taun ngajeng Pak Kusnanto sampun pikantuk putu, mugi-mugi Pak Kusnanto gadah rejeki ingkang kathah. Kula dongak-dongakaken sageta nanggap wayang malih nggih, Pak. Matur nuwun. Iya. Wong piyayi kok nanggap wayang bentaun iki karepe piye ora. Ngeten lho Pak Dalang. Priyayi ingkang kersa sedekah menika ngendikanipun ora lokak ning malah kebak. Kebak ing rejeki. Lah Pak Kusnanto dalu menika nyenengaken lingkungan warga masyarakat wonten ing dusun mriki saengga mengke Pak Kusnanto pikantuk ganjaran saking Gusti Allah aliru niku wau napa-napa katentreman rezekinipun tambah kathah. Ya ngono kuwi teorine wong golek dhuwit ngono kuwi. Ha iya. Ya ora apa-apa Bu Kesi ya dongakake wae. Pancen ya bener sing dadi pangandikamu. Kelingan ora nalika mbiyen sedekah laut ana ing pandangan? Kelingan, wah kula nalika semanten jan memori sanget kula, jan terhormat. Kelingan nalika kula dikalungi kalih dhuwit, kalih Mbah sinten nika? Aku yo lali pisan kae. Iya. Priyayine rawuh mboten niki nggih? Mboten. Nggih. So yen sedekah laut insyaallah mesti rawuh meneh ngono. Nah, pamundhute Pak Kus kuwi ngersakake ya kuwi caping gunung Bu Kesi aturna dhisik. Nggih. Ngono. Nggih. Dibawani pangkur caping gunung. Pamerno suaramu mumpung sone kepenaki. Ayo. Lah cara lawas. Arti ndak endi Bu Kesi? Ayo nonton wayang. Lho neng daleme sapa? Dalemipun Pak Kusnanto. Kagungan kersa apa sik? Mantu. Oh iya, nanggap wayang apa? Nggih. Lho dalange sapa? Dalangipun Pak Cahya Kuntadi sing ganteng-ganteng dhewe. Ya elah, kaya bayi dikudang ora. Wis tuwek anake papat ngudang. Ya ora apa-apa lho Pak, awake dhewe sekali-kali ya kudu mesra. Senadyan to lek ning omah awake dhewe turune ungkur-ungkuran bokong. Sampeyan madhep rono aku madhep rene ning nang panggung awake kudu etok-etok mesra. Oh iya. Ning ya iso ya mesra tenanan ngono. Ning omah ya, ning kene ya. Amin. Aku isuk mau kewirangan. Pipiku abang kabeh aku tuh salaman karo kanca-kanca ora gelem disalami malah do moto ora iki. Lan kaya apa ae. Kula uga matur nuwun wau nalika kula dugi wonten ing pondokan kalih ibu ingkang kagungan kersa ya ampun. Kagungan dalem. Nggih kagungan dalem. Jan daharan napa-napa niku medal Pak Dalang. Ikan laut saeneng-enenge medal. Napa wau nggih ikan asap, cumi-cumi, terus jeroan. Napa malih nika nggih tengkleng napa tongseng nika enak sanget. Pramila matur nuwun nggih Bu. Ben iki lho. Nyuwun pangapunten Pak Kus menawi sinden Kesi niku anggere nyindir sing diomongne panganan mawon.
Mergo wis kondang lamun to sinden kesi sinden Surabadok. Dadi sing diomongni iki panganan ae. Lah iya. Ning enak tenan. Enak saestu. Cedak laut ning mesti kopen awake dhewe. Aku sesuk digawani ya gelem kok. Alah aja ngisin-ngisini kaya ngono. Yo dibacutne. Yen memajang amung karo janur kuning janur Iya. tak kudange Pak Kusnanto. Yen Pak Kus wajib kok kudang. Nggih. Mergo apa Bu Kesi? Panjenengane iki karo awake dhewe anane mung manut. Nggih. Magepokan karo apa jadwale awake dhewe. Sing dikersake yen ora sesuk bengi lak sok mben. Ya ta, mergo akad nikahe sik sesuk. Ning ya mergo golek longgare awake dhewe isane bengi iki panjenengane mung manut karo awake dhewe. Lho ngono kuwi lho. Sing apik kaya ngono kuwi. Nggih Pak Dalang, pramila kula dalu menika sejatosipun trenyuh sanget kalih keluarga ageng Pak Kusnanto. Padahal akad nikahe tasik benjing dalu ning wayangane sampun dalu menika Pak, matur nuwun sanget panjenengan anggenipun ya Allah jan keroyo-royo kalih kula lan kanca-kanca. Dasare ya tanggung jawab. Nggih. Ya awake dhewe teko duk bar magrib mau langsung dilunasi. Sampun lunas. Nggih, matur nuwun. Sesuk mung kari wasalam, rasa salaman reno-reno, rasa takon reno-reno. Semulih ngono wae. Karek Ya, pringas-pringis sesuk. Iya. Enggak. Kembang wae weton Pacitan sarwi jenang napa jenar Bu Kesi? enten sing jenang, enten sing jenar. Nggih. Pacitan iki lak jajan to tegese? Nggih. Heeh. Terus sarwi jenang. Nah, lek jenar ki kosek lek jenang niku tegese pacitan antarane ya enek jenange barang ngono kuwi. Nah iya, ning sing luwih paham jenengan wong jenengan dosene tembang kok ya. Ha iya, Monggo. Wiwit saka Mbak Tutik. Ayo. Sing kagungan kersa asmane Pak Kusnanto. Kene iki laladan Plawangan. Ayo. Kudu kontekstual. Ayo. Tuku sego. Tuku sego, terus Lawe sambel teri. Lawe sambel teri. Pak Kusnanto. Mugi tansah kathah rejeki. Iya. Allahumma amin. Oh, ngene kena nggih contoh apik. Ayo. Ya Yan, ayo aja plorak-plorok ayo. Gendang parikan ora, ayo. Jangan kluweh. Ayo.
Ayo, jangan kluwe. Terus? Kutah. Wah, kok kutah barang. Terus? Semoga temanten kekalih. Heeh. Lho. Iki bocah iki kleru obat apa piye iso? Iya. Piye nek apa sing kok guyu ki apa iso? Iya. Ngono lho. Toprak. Ana apa, Nduk? Ana apa? Mboten. Iya. Guyune keri to iso. Iya. Baleni sik. Yo. Ayo, jangan apa mau? Jangan kluwe. Heeh, terus? Kutah. Iya. Iya. Semoga temanten kekalih. Heeh. Ayo, kutah ngono ya. Sakinah mawaddah warahmah. Iya. Allahumma amin. Ayo tak jenengne Wilutama mulai bengi iki kowe. Ayo. Nah, iya apik. Lha ngono kuwi apik. Ya, Jeng. Ya. Gelar kloso. Terus Gubuk asmara. piye? Gelar kloso ning gubuk asmara. Wah, iki pancen lagi birahi ya bocah iki. Lagu niku. Oh iya lagu, heeh. Terus bacute piye, Wak? Pak Kusnanto. Ayo. Mugi tansah bagya mulya. Allahumma amin. Nah, apik. Pak Kusnanto mugi tansah bagya mulya ning gubuk asmara ngono iki. Iya, ya Nis, ayo aja mesame-mesame. Ayo. Tuku gajih. Bah, kolesterol lho, Nduk. Sok gajih lho. Nah, iya to wis ben mung parikan. Terus Neng kutha Solo. Terus Temanten kekalih. Mugi langgeng salaminya. Allahumma amin. Apik. Perkara gajih iso dadi tembang. Ya Bu Kesi aja kalah. Ayo, parikane no, ayo. Awas, sing cerdas ayo. Ana buta. Kok mangan sego. Iya lumrah. Terus Mugi Pak Kusnanto tentrem raharja. Iya. Allahumma amin. Apik kabeh. Biasane ngono ora apik lho Bu Kesi. Biasane nggih parikan kae lho. Sing apa kae? Jam 12 piye Bu Kesi? Piye? Jam 12 piye? Tuku beras. Terus piye bar kuwi? Kok diwadahi maron. Terus piye bar kuwi? Wis jam 11. Hop wis kok kono wae. Ndak nyemoni sing mburi kuwi engko. Mergo bacute apa? Jam 11 urung metu ingon arep muni ngono dhek. Nah iya tak cegat dhisik. Nang kene iki arep mbledosne wetenge kelakon kok. Lah iya, Lanjut, yuk. Panas udan aling Jatim, yuk. gunung. Top. Nadyan wadan Sineman. sarta Swara suling kumantan. Masuk.
Sampeyan aja canggung, aja pekewuh lamun to manut ombyaking jaman, dituntut jaman saiki iki sing jenenge sinden racake utawa rata-rata harus berdiri. Nggih. Niku ngeten, niku lak nggih pelestarian. Sing jenenge nglestarekake candi karo kesenian niku benten. Yen nglestarekake candi niku ya apa ki jenenge direksa, wis ora usah ditambahi, ora usah diowahi, sing baku bangunane utuh. Nek kesenian carane nglestarekake ya kudu dikembangke. Lah, cara mbiyen niku lak sinden mung siji utawa loro, manggone niku teng ngarepe kendang, nggih ta? Teng burine gender mriku. Lah, akhire perkembangane jaman era Kinarta Sabda, njur dipindah ana tengene dalang ning ngadep ning dalang. Lho, cara mbiyen ngono ki mesti ana fenomena, mesti ana bab-bab sing ganjel.
Yen kaya ngene dudu sinden kaya ngono iso malah ning dhuwur tur ngadhep dalange. Ngono. Ning ora mandeg teko semono, era reformasi malah sinden ki didepke ning penonton. Lho, ngono mbiyen ya ana swara miring. Piye to sindemene penonton kaya dijentrek ning penampungan. Ana sing muni ngono barang. Ning pancen kahanane kudu kaya mengkono. Saiki wis beda meneh, ora mung didepke ning sing mresani, ning gelem ora gelem kudu jumeneng. Lah, ngono iki jenenge pelestarian budaya utawa kesenian iki kaya mengkono kuwi. Nggih. Iki kok ya iso berubah meneh. Suatu saat berapa abad ngono mesti ana perubahan. Posisine sinden ora nang kene iki, iso uga malah ning dhuwur genteng ngono kuwi iso. Dadi angger sinden nembang melorot sik gawe ondo ngono iso. Iya, Mula ya rasa fanatik kowe iki lho, Mak. Lah aku mbiyen setahun kepungkur, kowe ngerti buke sing ngadeg. Ora trimo aku. Loh, kuwi dosen kok iso ngadeg iki piye? 5 tahun kepungkur roh sinden ngadeg. Anyel nduk atiku. Piye kaya ngono kuwi? Sing didol suarane ora jogetane. Ning nyatane iki beda. Aturan tumrape kabudayan iki beda. Selalu berkembang terus. Wayang biyen ngangge blencong, ngangge wujude apa ki jenenge lampu utawa asli wujude geni sing mubal-mubal ana ndhuwure dalang kae. Ganti pitromak, saiki malah ngangge lampu halogen. Berkembang terus. Iya, Mula ya wis rasa dipaido. Awake dhewe ngeli karo jaman ning sing baku aja nganti keli. Ngono ngendikane Pak Dr. Bambang Suwarno. Iya, Terima kasih. Pamundhut ingkang angka kalih nenggih ngersakaken Padang Bulan Alam Banyuwangen. Pak Gus. Wis diaturke pisan nduk ndak malah cewet ana mburi engko ndak lali. Iya. Wong nyatane iki bab pandonga. Bener. Yo diaturake bareng-bareng ngono wae. Iya, Monggo Ca dipun wiwiti kanca-kanca Madangkara Group. Dados
Terima kasih. Iki tembang lawas. Alam Banyuwangen arang-arang metu, Nduk. Iya. Mau aku wis ning pepanggungan iki ditelepon karo Pak Kus. Makane kula nyuwun padang bulan. Langsung tak aturke nang nggen Pak Heru karo apa Gusti Mas Daryanto. Iya, Kanca-kanca tak tari. Piye, siap to? Manut Pak Heru ngono kabeh. Akhire ya dadi iki. Ha iya, Alhamdulillah. Elok temenanan. Merga ya nuwun sewu mboten ngumukaken menika ingkang kepareng nabuh menika racake para sarjana seni. Iya, malah saperangan gedhe iki dalang-dalang kuwi. Dalang-dalang hebat ingkang demung menika kekalihipun menika nggih dalang. Iya, spesialis awan. Ora wong mayange apike lak ya saka awan sik. Heeh, bener aku mbiyen ya awan terus. Iya. Mas Imam karo Mas Danang. Kuwi dalang hebat kabeh. Iya, sing bedhuk Mas Ujar ki ya wah jan luar biasa. Mayangi ya mulai laris. Iya, wis mbabati Wonogiri. Iya, Kuwi lek mayang rada larang, rampunge jam 2. Iya, Heeh. Terus sing ngendang Jaipong kuwi dudu dalang ning pengendange Pak Suryanto ning lek pas longgar melu awake dhewe lan ngendangi Mas Ujar kuwi. Iya, Mula wis cara Solo. Sujar niku cara Klaten. Kula ganti cara Solo. Sujar cara Klaten. Lha kuwi panggah Solo to, Val. Lah nggih pripun to kula ngantuk maneh. Ha ya lek nglungokne omongane cah kuwi ting celebung ora cetha kok, Nduk. Ha iya, Elok luar biasa. Matur nuwun menika kala mau Pak Kus sampun kula aturaken pamundhut panjenengan ing antawisipun nenggih Caping Gunung kalian Padang Bulan. Mugi-mugi lagu mboten namung kandhek wonten lagon kemawon ning mujudaken pandonga panyuwunan lan pangeran mugi-mugi tansah ngijabahi. Ya, ngono kuwi. Lan bengi iki uga di live streaming, Mak. Pancen perkembangane jaman kudu kaya mengkono. Sing jenenge seniman aja nganti gagap neng teknologi. Ya, Monggo ingkang kepareng monitor lumantar YouTube Kuntadi channel dipun sekecakaken anggenipun mresani. Ya, Wis lumayan akeh saiki sing kepareng monitor, ora mung wong sak Nuswantara, piyai saka luar negeri akeh sing kepareng mresani. Matur sembah nuwun. Kula nyuwun kanthi sanget perkawis panjenengan kersa nyabscribe utawi mboten monggo kemawon kula mboten badhe meksa kepareng nyabscribe nggih matur nuwun mboten nggih mboten napa-napa ning panyuwun kula ngamati gejolak era sekarang wayangan teng YouTube niku sok-sok wonten komen-komen ingkang mboten sopan, komen-komen ingkang mboten trep. Nyuwun pangapunten, kula suwun kagem para penggemar ingkang monitor wonten ing Kuntadi channel monggo tetep dipun jagi ing reh tata kraminipun. Iya, mergo sing jenenge wayang ya nggone tata krama. Bener kaya mengkono. Ning tak amati alhamdulillah nganti saiki para-para yang monitor ning Kuntadi channel sangat terkendali dengan bagus. Iya, matur sembah nuwun. Nduk. Mergo ngapa to kok dalang dadak kudu ngerti karo teknologi, duwe channel YouTube. Pancen tuntutane kaya mengkono lan aku wis ngrasake asile. Sadurunge ana teknologi YouTube kaya ngono kuwi, biyen ki wong mayangi pol-pole pamane daerah pasare Madiun karo Nganjuk. Mayangi ya mung Nganjuk karo Madiun tok. Ning sakwise ana YouTube wong sak jagat iso mresani, saiki dadi iso lintas. Apa iki jenenge ora mung Jawa Timur tok, iso tekan Jawa Tengah nganti tekan luar Jawa pisan. Kuwi dimanfaatake kanggo srana awake dhewe promosi lan ngembangake kabudayan mligine wayang kulit kuwi. Iya, bener Mak, bener. Sugeng midhangetaken lan mresani kejawi kepareng rawuh wonten ing dalemipun Pak Kus, ugi ingkang kepareng monitor lumantar YouTube. Iya, Adimu lanang ya nusul. Sapa? Ya kuwi Dik Ki Dalang Faizin. Dik minal aizin wa faizin. Iya. Iya, kuwi dalang saka kene. Mahasiswa isi Surakarta. Kabare wayangane ya apik. Iya, murite Pak Purboasmara. Ya wis mesti bergas. Muga-muga ya dadi dalang sing misuwur, Dik. Wonten laladan mriki dadi dalang sing profesional, kondang bisa migunani tumrap bebrayan agung. Iya, Terima kasih nggih. Ana layang, Mak. Ana tak wacane, Nduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Dumateng Bapak Dalang Cahya Kuntadi kula nyuwun lagu Langgam Ngimpi Bawa Palaran.
Wah, nggih. Angka kalih bajing loncat. Suwun saking paguyuban nelayan Mina, Mitra Manunggal, Pandangan Pelawangan, Keragan Rembang. Nggih. Wassalam. Nggih. Ana neh, ana. Serat utawi nawala katur dumateng Mas Yoyo Ki Cahya Kuntadi kula nyuwun gendeng. Gending Pak mboten ngangge ning gending nggih. Lan ugi ingkang kepareng sok komen wonten YouTube kula nggih hadir nderek mirsani Pak Dalang mboten mirsani meniku promo inggil kedahe kula nderek ningali. Iya, ngono kuwi. Ayo karo sinau bareng-bareng aku ya sik sinau kok, Nduk. Iya, ngono kuwi. Kula nyuwun gending nenggih Kenyon Desa. Kenyon Desa mestine iki karyane Bu Kesi sing lagi viral. Iya, jineman. Mangke kula aturaken angka kalih jineman Sarkara. Lho, kaya ngene lho, Nduk. Piyayi kene ling ngersake tembangnya halus-halus klasik-klasik kaya ngene. Iya, Mas gaya kula nderek bingah panjenengan saged sowan wonten mriki pentas wonten dalemipun Mas Kusnanto. Mugi-mugi sakbibaripun pentas wonten mriki saged dipun timbali mriki malih. Amin. Matur nuwun. Saking kula Pak Sukarmin, nggih Pak, nggih Pandangan Wetan. Nggih, sembah nuwun. Iya, engko diaturake. Apa dhisik? Ngimpi dhisik. Ya, ngimpi. Coba kaya apa nyuwun pambiyantu karo genduk Dian. Ya, ngimpi, Nduk. Gampang kuwi, ya ta. Ya. Ning sampean kudu berdiri. Ya, perkara luwese keri ning kudu wani ngadeg sik. Ayo, coba kaya apa. Wis. Nah, iya, Jan, luar biasa. Selamat malam, Dian. Ya, selamat malam, Pak. Wah, nggih. Nama lengkap sinten? Dian Munasiroh. Wah, Dian Munasiroh. Munasiroh ki artine apa? Menolong. Oh, menolong. Supaya sang suami tidak rapuk gitu ya. Menolong. Panjen sing kakung ya seniman, seniman, pengendang, handal, ulung. Ya, diaturake ya. Nggih, Pak. Sak bawane siap? Nggih. Mawi palaran nggih. Nggih. Nah, nggih, oke, ya diaturake bawa ngimpi dipalarke. Ya, Monggo Mbak Dian. Ngambara heng ngawang Nusula jeng, ya jeng nusul. bebasan tanpa tapi Ya jeng.
Ambak mung dipalarke kok ya kepenak. Palaran iki kuncine siter, gambang, gender iku kudu krungu. Iya. Mbok penyetir apike kaya apa lek nganti mike nggon siter kuwi ora krungu, ora ketok, kuwi engko ya tetep ning jaba ya kurang bergas. Iya, Mike ya komplit. Ngono. Ya dibacutke langgame ngimpi. Iki bocah iki saangkatan. Saangkatan padha-padha le semester 5. Ya. Oh iya, ngatur blocking dhewe. Iya. Lek mlangkah ya aja ombo-ombo sinden. Sithik-sithik ngono lho. Lah iya, Sing luwes ngono lho, Yan sing luwes. Nah, ngono kuwi. Semangsaku kok sinden kaya kernet. Ayo. Ayo. Ja, ayo diangkat miki aja ning kono bengung kok. Ayo. Ayo ngono. Ayo. Mbok ya arek izat. Kowe barang lho, Nok. Ora ngono. Ya. Ya, sakedian sik. Ya. Seripat, seripit. Sanding malah ngguyu. Tak sanding. Apa? Oh, tak gandeng. Seneni Mbah Narto kowe engko ora. Kuwi dudu Mbah Narto kok. Karyane sapa njajal ayo. Ngimpi iki. Cak Diken. Loh. Kowe iki tak keprok kowe engko iso Cak Diken iki lho. Iki ceplas. Ayo, ora ngerti takon. Nyun prisa karo Mas Danang, karyane sapa? Ayo. Ngerti ora, Nok? Karyane sapa? Pak Mujoko Joko Raharjo. Lah, iso Cak Diken lho. Padake gulu pedhot kok piye iso. Mune kok ya tetek men mune Cak Diken. Ora mbanyel, asli lho bocah ya. Iso Cak Diken. Keri dhewe cakapane apa? Tak sanding. Tak gandeng malah ngumuyu. Tak gandeng malah ngumuyu. Muyo apa? Gumuyu. Mergo seneng ngono ya. Oh, diapalke iki tembang iki karyane sapa, ciptaane sapa diapalke. Iso Cak Diken ora. Bocah iki. Wis ora apa-apa sing diupeni pancene bayi mentina. Heeh, ben. Ya nak, ya.
terima kasih diajeng karo Mbak Dian. Tak suwun ya ora mung iso nembangke ning iki karyane sapa. Kudu paham mergo kuwi lak nggih apa kuwi sarana sampean golek sandang pangan to. Ngono Yan? Nggih, Pak. Nggih Pak cak dikin ora. Ngawur. Ayo diapalke ngono kuwi lek sesidemani karyane sapa, podang kuning karyane sapa, bajing loncat iki karyane sapa. Ayo, iya, bajing loncat karyane sapa? Mbah Marta. Alah iki padha wae tunggale. Yo bajing loncat, yo gebrakan saka Mbak Tutik. Ya coba kaya apa? Yo Mbak Tutik, aja kalah karo Mbak Wiwit. Ayo, ayo coba, yo. Ayo. Ayo Mah Gimah, ayo coba. Yo Mbak Tutik iki wingi ya bar entuk job dhewe ning Magetan. Ayo, luar biasa. Adate Mbak Tutik menawi nderekne Pak Cahya pinten? Kula 1900 ngono ya. Kaya tetek men ora. Lagi semonten kan ya ora apa-apa. Mboten napa-napa, nggih. Jenengan izinkan toh? Izin. Iya, kan kalau izin Pak Cahya, kalau kan pun anu kalian jenengan. Nah, betul. Tapi jenengan ampun nyuwun persen nggih. Ampun nyuwun persen. Wah, eman-eman tanganku nginampani persen kok sampean iki. Kok nggih ngopeni anakmu sak bojomu ngono sih. Lah iya to. Yo, salam hormat sik karo Pak Kus. Pak Kusnanto. Oh nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Sugeng dalu kagem Bapak Kusnanto sakeluarga. Lan sedaya kemawon ingkang rawuh wonten dalu menika sugeng midhangetaken Ki Dalang Cahya Kuntadi. Nggih. Sak menika sing boten saged mirsani mriki saged midhangetaken lewat Kuntadi Channel. Nggih, mirsani, nggih. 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 Bajing loncat Mbak Tutik nggih. Siap. Sak bawane oke? Oke. Oke no, 1500 ora oke ya. Yo. Larang men Tutik ya. Iya. Golek rego dhewe ya. Ora apa-apa, sah. Yo dibawani Tik. Monggo. Apa? Bawane sing ndi? Waduh, jam kaya bisiki karo demenane ora ya. Mbok ngono nganggo mic ora apa-apa. Kae lho Mas Dar sing nano ngono kan. Lah mangke anu ngertos kancane. Ora apa-apa, ora masalah ngono. Bisa. Nah, iya. Ora rumangsaku kok teng mriki aku dipacokne sapa-sapa, Mas. Sinau. Tegese sampeyan pancen sing paling menonjol gitu. Waduh. Perutnya ngono lho. Lho, lah jare sampean ndek men kula kuru kon lemu. Sing ngongkon sapa fitnah kuwi ora. Kuwi hoak. Iya, lali kowe engko tembange, Ndang. Mboten. Yo. Angin nah babulan nuh karapimba Meneng-meneng suarane ya antep Tuti. Ah ya apik tenan. Nggih. Ngaulang teh pepinang aduh teteh dei ngacicing dei ngacicing ngacacang niat nuh ngacacang neh Saben saben waktu
kasih. Wis entek, Dik? Sudah. Yo, monggo. Bajing loncate slendro. Iya, Yo diaturake. Dados. Oh. Tarik, Dik. Bajing loncat,